Ngerah tahu Pak Anerita, Pak Rita, Pak Anerita, saing Pati, Pak Kasban, Pidalem saing Tlatah Pati, nggih. Pak Waryo saking Gili Kembang, oh Pak Kasban saking Pati Kang Pungkasan. Jangebipun segana kalih kunjuk panjenengan Pak Waryo saking Gili Kembang, panjenengan Pak Harno saking Ngeduk, Bapak Tarsan Pidalem saking Tlatah Bandung Harjo, Bapak Muh saking Bandung Harjo, Bapak Wartono saking Bandung, Marwoto saking Bandung, Bapak Sudiono saking Punggi, Bapak kami tua Bowo saking Semliro, Bapak Hartono saking Semliro, Bapak Aris saking Bapak Ajis saking Semliro, Kang Kamret Sumadi saking Semliro, Kang Ruyono saking Semliro, Pak Sudiarjo saking Semliro, Pak Jiwantoro saking Semliro, pungkasanipun sampur kunjuk Pak Santoso Pidalem saking Tlatah Semliro. Nggih. Jangebipun kunjuk Pak Slamet saking Semliro. Oke, siap. Aku ngenteh. Betul. Aku ngenteni kamu cah ayu, yuk. Oke. Pak Pitono tak enteni nang ngene. Iya Pak Pitono tak enteni lho. Ayo ngadeg. Ndang. Oslo. Asik. Taksih kirang priyantunipun. Taksih kirang priyantunipun ngajeng nembe 11, wingking nembe jiro lupat monem pitu wolu songo. Nggih. Buri kurang telu ngarep kurang siji. Sing kecepit sapa iki?
Sik, ya, sik. Jimake iki lino nyepit-nyepit. Kunjuk Pak Sumadi. Iki Pak Bowo, Pak Sumadi nggih. Sik, ditung. Kowe. Ah, hitung. Jiro lupat monem tuwolu songo 10 11 sedap niki Mbah Sarkam pun jiro lupat monem tuwolu songo 10 11 rolas ngajeng rolas jangkep narko ngarep jangkep oke. Guri. Oh Lo guri lagi 10. jiro lupat monem tuwolu songo 10 guri 10 kirang kalih oke. Oke, guri Niki, kurang loro. Bapak topi lebar. Dalbo. Monggo. Bae. Dalbo iku nang ngarep apa nang guribo kowe iku? Sip, manggon ayo manggon ndang diitung. Manggon diitung. Kang Seniran, ketut ora iki? Kasiran ora. Kasiran ora? Ora kasiran. 0 4 6 7 8 9 10 11. Kirang sebegal, nak ngingking. Dalbo nang ngarep ta nang guribo kowe iki? 0 4 6 7 8 9 10 11. 0 4 6 7 8 9 10 11 rolas. Pas, yo, jangkep. Cukup. Oh. Yes. Ya. Alon-alon, Dok. Yo. Oh, Mak yo.
bolak-balik, Nduk. Heeh. Yo. Yo. Oh, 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 Yo. Oh, Lo. Ha, ji, ro, lu. Sis. Yo. Sungko patok sirama Lo. Iya, lo.
Yo, yo, oh, ah, oh, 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 tung gentak gentung, eh, oh, nak, Wes wes. topret, Wes wes. bisa wes, Guntur. Mas, Eh, kridane tuh Ronggo Pitono. eh. Identitas jalukane gending. Identitas. Identitas. Ayo Tin, identitas Tin. Identitas Mas. Oke. Oh, La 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 la. Ora kata huya huya. Oh, yo, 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 oh, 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 Nggih, monggo. Dilanjut. Yo, terus ke. Walie Guntur yo. Guntur mancing. Yo. Yo wis. Goncang ganjeng. Oh. Iki me sapa? Sik, prai. Nggih. Sadar. Nggih. Hup. Kak tempong. Kak Sudi. Santai, celeng. Halo. Halo. Sadar, Bro. Wes. Sareh. Semua temen ya. Kabeh bolo, semua temen. Oke? Sing sabar. Nggih. Wes. Ayo ditutuke identitasnya ditutuke yo. Celeng mau di.
Loh, halo, Pak Bowo, Pak Bowo. Sareh, sareh. Bon pergi. Oke, oke.